Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Yang kalau hormati sedaya para alim ulama, para sesepuh sepuh, sedaya ulil amri nggih, wilayah desa sini, Mbah Lurah, Pak RT lan sedaya perangkat-perangkat ingkang boten saged kula sepedaken setunggal lan sedaya hadirin nggih warga RT Katesan lan khususipun ibu-ibu nggih. Mula mboten ningali ibu-ibu gak lega. Gak sepiro ketok. Wong pinten, Bu? Kata nggih, alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Kok gak sepiro ketok. Nggih. Sedaya jamaah nggih, alhamdulillah. Para Karang Taruna nggih, ingkang para santri wau ingkang disebutaken sedaya lah mboten saged kula sebutaken salam hormat kula. Mugi-mugi kita pikantuk hidayah, pikantuk rahmat maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Sedaya para warga ingkang kula hormati, para hadirin, acara ini halal bi halal nggih, ujubane halal bi halal. Niki banner pun saya niki ngantos ngoyo-ngoyo gawe banner turun tentang tanggale, berarti kan niki mboten didamel sing diwingi-diwingi, pancen nggih banner iki gawe acara niki ngoten lho nggih. Terus enten karope ngenten misal alhamdulillah effort cara wong effort. Tur nentokno tanggal niku pinter nggih. Sing liyane pun mantun nggih, terus mriki hitungane kan rada terakhir niki hitungane. Memang secara sawal kita sih sawal, tapi kan hitungannya mereka pun sami halal bihalal. Kalau tinggal di RT mereka terus mereka didamel tanggal 3 April. Terus pas wae sanjang yo kula yo gak ndelok kalender aku ya. Kalau disayang Jumat nggih saged, iya lek Jumat insyaallah saged. Lah mboten ningali ternyata Jumat niku libur. Biasane mantu. Lah yo kok pinter lek golek dino. Yo alhamdulillah ya pokoknya sedanten temen lah. Niki wau halal bihalal. Niki pertama nyuwun sewu nggih niki karena enten benre. Niki wau kan diaturaken kalih Mbah Lurah nek halal bihalal niki memang intine kalih nggih. Nggih niku silaturahim. Nek ten bahasa Arab memang silaturahim, tapi nek ten KBBI memang silaturahmi. Tapi nek bahasa Arab silaturahim. Dadi mergo kula kulinane wis silaturahim wonten mawon, wis mesti sami lah. Terus yang kedua saling maafan. Wau Mbah MC nggih pun ngendikaken nek saling meminta maaf dan memberi maaf. Mboten satu arah lho niku. Yo minta maaf, yo memberi maaf. Cuma, nah niki enten cuma ngapunten nggih Mbah RT niki tulisane sing rada anu dikoreksi nggih nyuwun sewu. Niki lho. Nah niki sing mestine ya napa niki? Pripun mestine ya napa? Dalem? Nggih tanda petik. Nah niki lho mboten usah D nggih. Mboten usah di Z mawon. Napa mboten usah Z keliru. Sing niki mboten usah Z. Damel di minal aidin. Karena asalnya sebasar kan ada ya'udu fahuwa aidun. Wong Bali. Minal aidin itu kan singkatan saka ja'alanallahu wa iyyakum minal aidin. Muga-muga Allah ndadosaken kula panjenengan termasuk wong sing bali, wong sing kembali fitrah, kembali suci. Dadi mboten usah Z, minal aidin damel dal. Nah sing niki wal fa izin. Nah sing niki walikane niki mboten usah ngangge D Z mawon karena faza yafuzu fahuwa faizun, wong sing bejo. Nek faizun minal faizin ten Quran niku enten makna 5 malah. Intinya api-api, beruntung, bejo, menang, wong sing takwa kata lah, mangke dipirsani piyambak. Jadi nek nulis ya itu mungkin nyetake ke
Katan nggih, sing niki mboten usah Z, sing niki mboten usah D, sing niki mboten usah D, ngoten mawon. Nggih kangge ya. Tapi intinya kalau yakin sami niate yakin sami bahwa tema niki wau satukan nggih, satukan hati, eratkan silaturahmi atau silaturahim. Berarti intinya niku kan ten halal bihalal acara kados ngeten niku minimal niku kalih nggih niku silaturahim atau silatul arham sami Allah. Kalih maafan. Biasanya ten halal bihalal niku ustadzah qiraah nggih sing qiraah atau sing tilawah Mbak Farah kali Mbak Dila nggih sinten lho Mbak Farah kali Mbak Bila nggih. Nah biasanya sing diwaca niku kan rata-rata lho nggih kata-kata niku wasari'u ila magfiratin mir rabbikum niku biasane niku 2 ayat lah. Lah niku sing diwaos mriki wau sae cek beda tapi intinya tetap sama innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum sae niku dia. Bahkan ayatnya diwaca sampai ayat nikah itu man. Wah, bablas tenan nih. Ya sampai malah. Soalnya kan ten kawa sering nonton niku. Oh, ayatnya diwaca terus sampai nikah, mboten napa-napa. Nah, silaturahmi atau silaturahim niku wau kan dawuhe Mbak Lura, memang hubungannya menungso niku kan enten hablum minallah enten hablum minan nas. Hablum minallah hablum minallah niku gampang sangat. Enteng sangat. Lah wong rukun Islam niku namung enten gangsal nggih kan gampang. Kongon iman wis maca syahadat cukup wis. Ora terlalu fasih rapopo. Wis pokoke syahadat beres. Ngono sak terlalu fasih. Terus salat namung ping gangsal tok. Ra usah qobliyah ba'diyah, ra usah duha, ra usah salat dalu, mboten masalah. 5 tok niki pokoke dilampahi kanthi ajeg istiqomah. Niki hukume sah. Wenteng sangat kan 5. Tur rakaate kalau dihitung nggih ngurut 17. Terus zakat niku kan namung tiyang sing gadah dunya berlebih. Sing zakat niku paling-paling cara kita lho ngawur to cara di total temriki kata-kata kita kan sing kita lampahi namung zakat fitrah atau zakat fitri niku. Sing zakat manggo orang-orang tertentu tok sing pun mencapai nisab mencapai haul. Poso ya poso nggih sak ulang niku. Tur niku mawon nek enten udzur kan saged boten poso mangke di kodok mangke. Haji ngonten. Haji namung sing kangge sing mampu manis tato'a ilaihi sabila. Niku hablum minallah. Niku tok umpama dilampahi gate dilampahi liya-liyane beres insyaallah. Nah sing masalah niku hablum minan nas. Hablum minan nas rada ruwet. Karena standar sosial antar satu dengan yang lain itu kadang beda standar sosial. Ekspektasi kita kan makanya wau sing diwaosaken kalian Mbak Farah kan Mbak Dila. Niku lek umpama rada krungu ibu-ibu ya rada emosi ya to. Kan intine wau kan dikongkon aja layas khar qaum min qaumin, aja ngilokno satu kaum ngilokno kaum sing liyane. Wong siji ngilokno wong liyane. Wala yaktab ojo rasan-rasan. Nah ternyata temriku sing disinggung iku nisaun. Sing disinggung wong wedok niku temriku. Sing wong lanang mboten dilebokno nang umum ngono ae, tapi lek sing wedok disebut khusus. Dadi ku tegurane kanggo wong wedok iki. Ya tapi meskipun berlaku umum, artine urusan hablum minan nas niku kita kata hal-hal sing kudu dijogo ngoten lho. Urusan hablum minan nas niku. Masalah ngomong sak ngomong, masalah perilaku sak perilaku. Dan alhamdulillah, alhamdulillah, kula ten sini nembe meskipun nembe gangsal tahun 6 tahun. Niki kula napa ngraosaken saestu ten gene sini niki wau mboten namung tagline niku kaya guyub rukun mboten namung tagline, Mbak. Niku pancen asli saestu merek produk mriki pancen tiang-tiange guyub rukun. Kulo 5 tahun 6 tahun tuh mriki mboten nate ketemu wong gepukan gak tahu. Saestu wong gepukan jambak-jambakan mboten nate.
Lah tenetanan niku halah ben sore niku. Jambak-jambakan, pisu-pisuan, saduk-sadukan niku sering ten mriki malah. Meskipun ngapunten nggih, meskipun ketemu senajan suara batur, "Weh Nabi." Tapi wah kabeh. Ya rukun kabeh. Apa-apa dilakoni buah kabeh. Ngraosaken saestu. Nek sing nilai jenengan lak produke mriki mboten genuine. Nah, kula kan wong Jowo istilahé. Nilai lu harus saestu, ngrasakno saestu, penake. Makane wau diaturaken kula niku RT-ne lompat-lompat, Mbak. Kula iki niku mriki pun 5 tahunan dangu lah. Terus badhe pindah tenggene Kuniran. Digowo dhewe kali Mbah Sulis, kali Mbah Slamet gitu yang liyane ora oleh dodo. Padahal yo ngajine mangke tetep, mangke namung pindah muga oleh golek nengah terus dipadosaken lho kula niku. Padosaken jeketek ten ngajeng niki. Ten Kilen Kedhik niku. Ten mriku kalih wulan ya nih, mau 3 wulan ya. Terus pindah malih mriki dadi oleh RT 3 lho. Dan kuwabe mbulet nang sini. Ora oleh dodo. Ngrasakon saestu niku. Tiyang mriki masyaallah. Wah, apik sae. Cuma nih bukan berarti nek apik terus mari ngono sempurna gak duwe cacat mboten. Lah masalah dosa menungso antar menungso. Napa niku hablum minas iku mboten namung gepuk-gepukan, mboten namung saduk-sadukan mawon. Batin elek nang dulure niku mawon wis dosa. Krentek elek nang dulure niku pun elek. Kanjeng Nabi dawuhaken kok man ayyaba akhau bidambin. Sapa nyacat dulure senajan to ten ati dereng metu lesan, dereng diceritakno kancane. Niku mawon diancam kabeh Kanjeng Nabi lam yamut hatta yamala. Gak bakal mati sadurunge kelakon. Gak ngara mati sadurunge ngrasakno kaya ngono. Artine tiyang niku hubungan kalau wong niku standare kata, syarate kaca. Lah kadang kita lupute teng mriku. Kita mboten nate gepuk wong, mboten nyaduk wong, tapi jenenge kumpul kan ya kadang perasaan ana sing beda. Delok kancane, lah yo prasaku mbiyen yo biasa-biasa, kok oleh 2 dina, oleh 2 tahun, 3 tahun kok mundhake cepet men. Lah niku tuyul piro. Nah kadang kan perasaane enek mawon ngoten to. Delok wong ngrasakno kok beda. Iku nek ndelok wong gampang sugih atine iri, nek ndelok wong susah atine rada seneng rasakno we. Nah niku standar kita kan gak enake ngoten. Niku pun dadi dosa, pun dadi salah. Terus masalah kedua malih karena apa banyak hal-hal yang ketika menyakiti sederek, dulur napa tangga napa kanca. Niku akhirnya dadi dosa, dadi bercak kesalahan, dadi dosa. Lah masalah kita ngakoni niku dosa, ngakoni niku salah, sakjane ya ero nek iku dosa iku salah, ngerti ya jane. Tapi kongkon langsung njaluk sepuro dina iku, mangel tenan. Duwe salah nang wong liya, kongkon langsung njaluk sepuro dina iku, jam iku, detik iku, rasudi. Gengsine gawedhe. Ora kumpul ya wis ben ngono. Ora paten. Nah, para sesepuh kita nggih, pendiri bangsa, founding father kita niku ngertos sifate menungso niku gengsian. Kongkon njaluk sepuro pas salah, mantun salah. Umpami ngapunten nggih. Kok umpami Pak RT wau apa napa ketika sambutan wau. Terus ketika dalam sambutan ketika enten salah niku kan memang ada dalam pidato kan mburine enten mohon maaf atas segala kekurangan. Niku lek nang ndukure podium. Lah nek kok wis mudhun. Terus marino serawung karo kanca-kancane karo tangga-tanggane terus ngomong wis suwe kumpul wis terus ana luput ana keliru. Terus dieling-eling iya aku mang keliru, aku mang salah. Kongkon langsung telepon utawa njaluk sepuro moro. Ngwangel. Butuh hati yang besar untuk langsung mengakui kesalahan dan meminta maaf wisin. Apa maneh kadang wis dianggap wong gedhe wong sepuh niku kadang tambah angel. Niku sing pertama memberi maaf.
Memohon maaf iku yo angel karena ketutupan gengsi, ketutupan harga diri, ketutupan kesombongan. Terus nyepuro wong yo sakangelan malih. Nek wis kadung nglarani kita, wong iku wis kadung nglarani kita bekas dieling-eling sampai mati. Bapak-bapak niki kulino ngrasakno. Bapak-bapak lagi gegeran karo bojone, iku sing wedok iku iso mungkin kesalahan 10 tahun yang lalu. Dieling, kan sampean biyen ngono. Halah biyen lho, betul jarene. Sampean biyen weling ae, detail-detaile eling. Masyaallah, kok yo eling. Nah, niki penyakit kita niku. Makane kali para sesepuh kita gawekno acara, sing nang acara iku gak ono gengsi. Sing supaya wong iku langsung iso njaluk sepura tur iso maringi pangapura kanthi jembari ati. Justru nek pas wayahe acara ngenten iki, halal bihalal atau momen Lebaran Idul Fitri, gak njaluk sepura, gak nyepuro, kisinan dhewe nggih mboten. Wong liyane ae njaluk sepura tur maringi sepura. Nah, akhirnya didamelno ngenten. Nek secara syariat memang ngapunten nggih. Secara syariat niki hitungane memang bid'ah. Tapi bid'ah hasanah, bukan bid'ah dolalah. Karena apa? Karena lek wong salah iku mestine njaluk nyapuroe gak ngenteni halal halal, mestine kan langsung secara syariat. Salah langsung njaluk sepura. Karena kita kan mboten ngerti umur kita sampai sepiro. Sapa ngerti gurung njaluk sepura, gurung maringi pangapura ternyata mati. Karena wong mati nggawa kesalahan nang dulure njaluk sepura, utawa jek duwe mangkel dendam nang wong liya gurung nyepura niku nggih dadi masalah ten alam barzakh niku. Mboten saged nampani nikmat kubur, dihalang-halangi kali napa niku malaikat mboten saged nampani nikmat kubur. Bahkan proses guru kula niku kaya dene wong diborgol nang barzakh niku. Nek jek duwe urusan duniawi hakul adami kali dulure kaya wong diborgol, sehingga dhek iku ditawani teng ngarepe niku nikmat kubur sak pirang-pirang panganan apa mawon nikmat kubur mboten saged ngraosaken karena tasik terhalang urusan kare menungso. Makane sadurunge mati nek duwe salah yo ndang njaluk ngapura nang wong liya, tur nek kita disalahi wong liya kita ndang ngeklasno, ndang nyepuro. Makane wau Pak MC mengemutaken saestu yo njaluk sepuro yo maringi sepuro. Wis pokoke nek wong Jawa wis dipek gampang erek nom-noman iku kosong wis beres wis gak usah kencangkem. Wis pokoke kosong enak mbonan. Pun niku silaturahim. Bahkan wau masyaallah Mbak Jumadi ini nyamarmu balik nyamar dadi lurah Mbak Jumadi. Iki koyokane kaping ngempek penggaweanku iki. Lah tek nyuplik riwayat bareng ya. Ora mlebu surga kok waduh iki wis mulai jatahku dijogo iki. Untung gak nyuplik bahasa Arab ya, rada ndelik iki Mas. Memang nggih saestu, kula konfirmasi nggih memang saestu la yadkhulul jannah salasah. Ora bakal mlebu wong telu. Sinten niku? Mudminul khamri, wong sing ngelanggengno mendem. Ngombe khamr terus-terusan gak disepuro, gak iso mlebu swarga, gak disepuro Allah. Qati'ur rahim, wong sing medhot silatur rahim, medhot sana. Terus musab dikun bisihri, wong sing benerno tukang sihir, benerno sihir. Niku pancen mboten saged mlebu swarga. Bahkan kuwatah riwayat nek ditulis masalah silaturahim. Kanjeng Nabi niku kok kumpul teng ngene satu kumpulan majelis. Kok enek siji sing medhot silaturahim, mbuh karo dulure, karo wong tuane, karo kancane, karo tanggane. Iku hawane panas. Kanjeng Nabi langsung ndhawuhaken, sing jek medhot silaturahim ndang ngadeg ndang ngalih ndang metu. Ngoten nate niku. Pemuda niku rumangsa, terus akhirnya ngadeg metu. Ternyata piyambake niku duwe mangkel, duwe napa? Kholah niku bibik sangka niki. Bibik sangka ibu. Dadi sangkare bibike niku rada mangkel-mangkelan gak sapa-sapaan. Lah kali Kanjeng Nabi gak oleh melok majelis ilmune Kanjeng Nabi kongkon ngalih.
Terus akhirnya ditemoni bibike niku njaluk sepuro maringi pangapura, langsung balik langsung mudhun rahmat. Makane lek jek enten sing napa niku duwe mangkel nang sinten-sinten dan diculne dan dihalal nih ben dadi halal bi. Makane halal bi halal niku maknae bi huruf jar bi niku muawadhah. Muawadhah niku ijo-ijolan. Teko nggonku kesalahanmu tak halalno, salahku nanggonmu yo halalno. Dadi ben kosong wonten maknane niku. Sehingga mangke napa kita ngelampahi Syawal niki mulai ngibadah malih niku saged eco, saged enteng. Karena hablum minallah kita yakin insyaallah sampun disepuro Allah. Mergo kan janjine Kanjeng Nabi man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Man qoma ramadhana man qoma lailatul qadar sami janjine pokoke disepuro dosane. Cuma kan iku sing dosa hablum minallah. Sing hablum minannas karo terus Allah ya beresno dhewe. Makane ngapunten nggih, silaturahim memang sing paling utama dan yang pertama niku ten pasangan utawa ten keluarga inti, keluarga dekat. Keluarga dekat niku kudu di silaturahimi dhisik. Ten bojo kudu silaturahim. Ten gene ngisor mendhuwur nggih, anak ten gene wong tuwa ten gene mbah kudu silaturahim. Terus napa niku wong tuwa tenggene anak tenggene putu nggih silaturahim, tenggene paman, pakde, pakle, tenggene ponakan kudu silaturahim. Dan hukumnya memang bertingkat, enten hukum sing sampai wajib, enten sing sampai namun sunah muakkadah. Tapi intinya kabeh kudu di silaturahim. Lah carane silaturahim mboten kudu ketemu gawe acara formalitas koyo ngenten, mboten mesti kudu ngenten. Sing paling utama silaturahim itu memang ketemu terus ijol-ijolan hadiah. Tahadu jeneng, tahadu ta'abu. Tadi ketemu secara fisik ya ketemu, iso musafaha, salaman, ngerontokno dosa, terus iso ijol-ijolan. Makanya kan sing teko nggawa gawan, mulih ya nggawa oleh niku paling apik. Tapi ampun praktek ngoten kula. Sido kula blonjo akeh iki kula. Mboten, tapi pancen sing paling utama ngoten. Nomor 1 silaturahim niku ketemu nggih. Terus kemudian sing teko nggawa gawan, terus sing duwe omah utawa sahibul bait nyuguhi. Syukur-syukur mulih yo digawani malih. Cocok niku. Paling utama, paling berat. Bahkan nate nggih enten ayat saniki dinasakh alhamdulillah. Cuma ayate tasih diwaos kita. Niku saking Allah niku diaturi para sahabat TKP sowan Kanjeng Nabi kon nggo gawan. Hukumnya pertama wajib. Ternyata sing praktekno niku namung Sayyidina Ali. Terus sahabat sing liya kan keberatan, mosok leren sowan Kanjeng Nabi leren kudu nggo gawan. Lha aku kabeh curhat masalah hukum, kabeh takok masalah hukum. Berarti kan kudu blonjo sih. Yo lek masalah iso ditunda, lek iso ditunda. Nah, karena memberatkan umat, ayat niku dinasakh secara hukum dinasakh, naskul hukmi. Tapi wabaqaul tilawah, tapi wacanane ten Quran tasih saged diwaos sampai sakniki. Terus biasanya rata-rata ayat sing dinasakh niku mburine innallaha ghafurur rahim. Biasanya rata-rata ngoten. Akhirnya mboten sida. Makanya Sayyidina Ali sumber ayat sing nek aku tok sing nglakoni iku ayat iki. Nah, terus kemudian sing kedua nek mboten saged kepanggih ya napa? Sakniki pun enten teknologi nggih, pun enten WA, pun enten video call, saged. Bahkan sakniki nek cara badhe kei hadiah ora kudu teko nang wonge. Pun enten transfer, pun enten kurir. Ngopo maneh ibu-ibu wis omahe sering ditekani wong gak kenal lho, Pak. Moro-moro paket, sopering kok, Pak. Jenengan mboten curiga napa? Bolak-balik kayak duwe wong. Jare ibu lho Pak digoleki wong. Sapa Bu ngomong paket, bolak-balik pokat paket ae. Oh niku nggih silaturahim sampeyan utama. Umpama kita ngadah kanca dulur tangga sing kita rumiyin nate kumpul, nate srawung. Terus saniki niki mboten ngerti parake, gak ngerti nggone. Aku mbiyen tau duwe kanca, duwe dulur, duwe tangga. Saiki mbuh pindah nang ndi gak ronggone.
Sakjane pingin tak sambangi tapi gak ngerti nomor HP-ne, gak ero alamate, gak ero manggonane, gak ero. Lah niku taksih saged silaturahim lewat donga. Lewat donga. Didongakno ya Allah mugi-mugi kanca kula sing teng mriku pirantengan sehat wal afiat nggih, uripe seger kewarasan, paringi umur manfaat barokah kanthi ibadah. Umpama pejah nggih pejahe sing husnul khotimah. Lah kan lek ngaos-ngaos niku kan kula nggih ngintunaken doa kangge sedaya sederek-sederek kita sing lagi gerah nggih, lagi susah. Niku kan mboten namung sederek-sederek teng mriki mawon, sing teng tepi-tepi katutan donga. Dan niku termasuk donga sing paling mandi. Donga paling mandi niku enten urutane. Salah satune donga sing kita ndongakno sederek kita, sing sederek niku mboten ngertos nek kita dongakno. Namine donga bidhil ghaib namine. Man da'ali akhihi bidhil ghaib faqala lahul malak walaka mithlu dzalik. Terus Kanjeng Nabi, sapa wong iki kok ndongakno dulure ado, kancane mbok tanggane. Biyen tau kenal. Nah, ternyata dulur niku gak ngerti kita dongakno. Tapi kita kasih kemotan. Kita ngintune teko donga. Donga Jawa mboten napa-napa. Niku sing balesi donga kita niku malaikat. Terus malaikat, "Ya awakmu muga-muga pinaringan kaya ngono iku." Kita ndongakno piyambake sehat, kita didongakno malaikat sehat. Kita ndongakno piyambake oleh rezeki lancar, kita ya didongakno malaikat oleh rezeki lancar. Niku makane keutamaane silaturahim. Nek saged kepanggih, nggih monggo kepanggih. Nek mboten saged kok tasih kuat transfer yo transfer. Napa kirim lewat kurir napa-napa, nek mboten saged sak minimal-minimale nggih kintun doa. Nggih, pun mugi-mugi sedaya kita niki pancen minal maqbulin minal aidin wal faizin. Saestu-estu didadosaken Allah termasuk tiang-tiang sing diterima sedaya ibadah-ibadah kita, didadekno Allah minal aidin balik, nggih balik cara ngono saking maksiat balik nang iki balik sing positif, dari teko negatif balik nang positif. Sing maksiat ya balik nang taat, sing umpama pun taat balik nang ngene taat sing luwih apik, sing luwih akeh. Lajeng minal faizin didadekno Allah wong sing bejo donya akhirat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nonton kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enten Mbah Min, boten wantun kualat kula mangke. Monggo enten sing sepuh-sepuh. Sing sepuh-sepuh mawon. Monggo. Doa. Monggo. Monggo Mbah Min doa. Iya kan dibaca akun. Monggo. Lah pantune berarti jenengan.